kacira tresno dinawi kaliming jiwa kekandrung parasmu Kyai. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Nuwun kula nuwun. Panjenenganipun sesepuh tuin para pinisepuh ingkang tuhu kinabekten. Pangemban pangembating projo satriyaning negari pangayomaning para kawula dasih mawasih noninggih bapa kepala desa Gentan saha perangkatipun ingkang dahat kinurmatan. Boten katalupen dumateng kadang panitia penyelenggara ugi ingkang tansah tuhu kinurmatan. Sumrambah dumateng sedaya kadang seniman seniwati ugi ingkang cinaket ing kekadangan. Boten katalupen dumateng sedaya pamirsa sutresna budaya ugi ingkang tansah tuhu minulya. Saderengipun kula matur, monggo kita kunjukaken raos syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan karahmatan taufik hidayah so inayahipun sahingga ing dalu menika kita waget kempal manunggal wonten paiwahan menika kanthi ginanjar wilujeng tan manggih rupido punapa punapa. Kanthi kasyukuran menika monggo kita ikraraken kanthi wasan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salamipun Allah mugi katur wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki syariat sunahipun fidini atau akhirah amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang tuhu minulya ingkang sepisan kula hangaturaken sugeng pepanggihan kalih kula topeng ireng manunggal sakti ingkang mijil saking dusun Sigran Desa Kemiri Kecamatan Kaloran Kabupaten Temanggung lan ugi wonten mriki kula ngaturaken gunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng kadang panitia ingkang sampun paring ulem dhateng kula sak rombongan anamung andadosna kawuningan bilih kula sak kadang topeng ireng manunggal sekti nembe salebeting pasinaon pramila samangke anggen kula sak kadang anggenipun ulah raga ulah rasa ulah wirama saha anggenipun tata busana mesti kemawon tasih kathah kekiranganipun pramila kula ngaturaken gunging pangapunten dumateng para rawuh sadaya. Kula kinten pamatur kula cekap semanten hambok bilih kathah cicir cewet kuciwaning atur saha kirang meranan yang kula matur awit cupet ing nalar kutung ing pamanggih pramila kula tansah mawantu-wantu nyadong lumbering sih samudra pangaksami. Kula kinten cekap semanten sugeng dalu sugeng hamrik sani nyuwun.
Daryo pambukaning pagelaran, salam rahayu, salam budaya, manungkasti jaya kawiwitan. Thank you.
saketan lampai kita seni wonten ing
pergi ke Gentan mencari Mas Ari. Masuk. Tapi sayang, belum tahu alamat rumah. Selamat memperingati hari maulud Nabi. Semoga tahun ini lebih berkah. Lanjut Mas. Lanjut. Koyong ini lelakon. Gentan. Jangan lupa dengan hati yang gembira. Cakong. Berkat manunggal sekti bisa ketemu mantan. Tapi sayang, sudah ada yang punya. Alah-alah yuk, alah-alah. Lanjut Mas. Lanjut. Oke. Okay. Koyong ini lelakonku. Ambien popo. Yen pancene ditinggali gawe kelo ati salawase.
pangawas rahino sangkene ne muncul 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 sonar sumampuran cici cuwi cuwi cici cuwi cuwi wi cuwi rame suara teho cehan rongkot gerak gerak rongkot gerak gerak nimbo aning sumur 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 ratus gebyar gebyur rongkot gerak gerak rongkot gerak gerak nimbo aning sumur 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 atus gebyar gebyur. Mengatakan langsung.